dalam rangka niku basa Jawane napa ngoten kira? Ah niki Pak Sairi ingkang jawab. Monggo Bapak. Mboten saben masalah saged dibahasakan Jawa. Nek memang itu sulit, tinimbang klentu dalam rangka ndak apa-apa. Nggih, nggih. Nek mengaten, malah kula ingkang kula radi ngatos-atos iku menawi ndamel serat. Nggih. Serat menika kok nek tiyang sanes mboten disebutaken pakurmatanipun ning nek awake dhewe kok disebutno. Niki. Dadi niku kan basa Jawa niku wasipun kan unggah-ungguh nggih, unggah-ungguh. Dadi nyuwun rawuhipun panjenenganipun Bapak Ibu menika. Nek menawi tasih enem nggih Kang Mas, nggih Mbak Yu, menawi wonten wingking kula ingkang ngajeng-ajeng rawuhipun mboten usah diparingi bapak, mboten pah diparingi ibu, mboten naminipun mawon. Panggenan nggene wonten griya kula menika. Lah menawi saged menika magepokan kalian babakan-babakan ingkang alit, contonipun badhe ngawontanaken undangan kenduren pengajian, monggo sak menika digiaraken basa Jawa. Napa basa Jawa. Dados apa nika panjenengan nami Bapak, Ibu utawi Kang Mas, Mbak Yu. Sederek iku nek ditulis angel. Nggih, ditulis angel kudu SDR. SDR ku saudara. Dikai Kang Mas, Mbak Yu mboten napa-napa. Ngandhap mangke ingkang ngaturi rawuh menika kula ingkang ngajeng-ajeng rawuh panjenengan menika mboten usah disebat Bapak. Sak menika penulis dalam undangan itu tidak semuanya tahu. Wis angger kabeh dipasrahake tukang nulis nek nggone apa sih tukang nulis nek nggone niku apa? Nggih, undangan niku wis nganut nek kono. Ora genah kabeh niku kathah. Nggih, kathahipun ngaten. Dene perkawis dalam rangka tidak ada istilah khusus bahasa dalam rangka itu tidak ada. Nggih. Upaminipun badhe ngaturi rawuh monggo dipun rawuhipun pengajian minangka mrengeti nyewu dintenipun, minangka kholipun. Ngalkon tidak usah pakai dalam rangka sebab goleki kamus basa Jawa sing unine dalam rangka itu tidak semua bisa diatur dengan bahasa daerah. Nggih. Hikmah niku nggih ngoten, hikmah niku dadi basa sembarang-barang hikmahipun, hikmahnya dan sebagainya. Sampai basa Arab ya hikmah, basa Jawa ya hikmah, basa Indonesia ya hikmah. Terus menawi pancen kepesa mboten saged ndamel sanesipun nggih ditulis dalam rangka napa-napa, mboten napa-napa. Nggih. Salajengipun Bapak Ibu napa sarujuk bilih menika lajengipun nonton kalih masalah ingkang dereng. Setunggal nyandra. Nyandra ning niki radi angel nyandra niku basa sing edipeni. Ngangge basa kawi, ngangge basa-basa ingkang endah. Nggih, ngangge basa-basa pralampita niku kathah wonten mriku. Monggo mangke menawi setunggalipun ning menawi ngangge basa ingkang gumathok kados pedalangan, nggih sok kadang-kadang kathah ingkang mboten mangertos. Nggih. Syuprep Data Pitana. Anenggih negari pundi ta ingkang kaeka adi dasa purwa. Eka marang sawiji adi 10 adili luweh dasa 10
Purwa kawitan ngangge ngoten saged dipun cekak nggih saged sang yaning para rawuh kakung miwah putri yang dat satu kinur menika wujudipun risang penganten kekalih edi peni busananipun pateng glebyar kateng kelelip lir kadya sesotya tinaretes wonten buku-buku wonten dipendhet ingkang sakmadya mawon ngangge catetan saged nggih sekalipun ada istilah al ilmu fis sudur la fis sutur ngelmu iku ora nek nggon catetan tapi nek nggone ati tapi nglebokake ati niku ya angel niku ati nimbang nembung ingkang boten ngangge catetan tapi glambyar separen-paren luwih bagus ngangge catetan mboten napa-napa. Kita mendhet-mendhet buku-buku ingkang magepokan kalian pamedhar sabda lan sanesipun wonten menika sadengah sambutan-sambutan tanggap wacana niku kuwathah ingkang magepotan kalian menika. Namung menawi saged boten dipun jiplak sedaya. Kinten-kinten ingkang inggih gampil dipun mangerteni dening khalayak niku ngaten. Dados menawi nyandra niki nek sing pinter ya Mas Endra, Ki Endra Kartika niku ya pinter wong jan dalang niku nggih. Aku lha niku rak namung tiron-tiron nggih. Ngangge basa-basa pedalangan, ngangge basa-basa ngono. Niku wonten ten pakemipun pedalangan niku wonten niku. Kados wae kang kula aturaken. Syuprep data pitana anenggih negari pundita ingkang kaeka adidasa purwa. Eka marang sawiji adilin weh dasa 10 purwa kawitan senadyan kathah titahing jalma ingkang sami nenggo ing angkasa ning datan kathah ingkang sami hanggana raras. Benten kalian kedaton wonten ing tlatah pundi nika anu wau lengkang dengan ndekake Dermala nggih dipun embak-embakaken ngoten klebet ugi menika risang penganten kekalih nembe hambalang gantal balang menika nyawataken gantal menika suruh menapa to leripun balang gantal menika suruh menika wewancahan saking tembung selak kesusu weruh. Mila lajeng dibalangaken kenging menapa ingkang dipun balangaken wonten manahipun. Ning sok kadang-kadang nggih klentu anggenipun balangaken wonten ingkang ngandhapipun manah. Oh diparakake udete ngisore dan sebagainya. Nah menika nggih saged dipun waca. Saged dipun candra-candra ingkang ngaten. Cendra niku rak basa bagus ingkang ngembak-ngembakaken dhateng perkawis koreng donya kados lintang, kados lan sapanunggalipun. Mila menika jam tabuh sekawan kirang gangsal 12 menit. Mangke kan sampun dados paugeran kita ingkang paling akhir paling pungkasan menika mangke jam setengah gangsal taksi wonten 45 menit kawan dosa gangsal menit monggo menawi badhe ingkang tunggal niku pambagi harja utawi ingkang candra monggo sinten ingkang ngersakaken nyandra monggo ya monggo silahkan. Cek. Binarung swaraning pradonga munya hangrangin ana gondo arum angambar hangebeki jroning sasana pawiwahan
nulya kawuryan ana teja angekuwung mawa praba tuhu menika tejane temanten putri mijil saking sasana busana ya tepas wangi kakanthi manjing sasana rinengga dasar penganten putri Sulistya ing warna nadyan hamung pinules sumbaga sakeplasan kewala sangsaya cetha katon agilar-gilar mungguh dadya ratu sedalu pantes jebles datan siwah dadya prameswarinata angagem busana sarwi retna pindha busananing prameswarinata tinom saking Mandrawa katon abyor cumlorot pating galebyar pating calorot lamun cinandra kadya silat asesiring angagem kebayak baludru sinulam kencana dodot sida mukti sinepuh prada binabar canela langking sinulam rukmi wimbuh hamantesi sangsaya prabawani samono alon anggenya lumaksana wus prapteng unggian ingkang tinuju nenggih sasana pawiwahan inggih sasana rinengga bale winangun arsa kabiwado dening sang juru sumbaga Sri penganten putri mustikaning pawiwahan Gya kakanthi kalenggahaken ing sasana pinajang angrantu laksitaning adicara ingkang sampun rinantam samono kawistara Sri penganten putri wus lenggah anggana raras matur suwun. Mas Lilik. Nggih. Tembung minangka nedahaken dhateng kawontenan. Wau lak kawontenanipun risang penganten putri. Inggih dipun sanepakaken kados dene kawontenan-kawontenan ingkang endah. Biasanipun menawi nembe ngawontenaken candra menika wonten gendhingipun nggih menawi mboten wonten gendhingipun sajaipun suwung wonten mila lajeng wonten gendhingipun kados ngoten ingkang intinipun keendahipun suasana menika dipun tedahaken ngangge basa-basa ingkang endah disanepa-sanepakaken naminipun Candra. Mangke nek ingkang kakung nggih ngoten. Lah menika saged namung dicelimenaken, disederhanakan dengan acara adat. Acara adat menika rak wonten sungkeman, nggih. Wonten malih menika balang gantal, balang-balangan suruh, medak tigan, lajeng ngunjuk toya wening lan sapanunggalane niku saged dipun candra diwujudaken sebagai bentuk pemberitahuan kepada orang-orang. Risang penganten kakung badhe medak tigan. Menika tegesipun
tigan dipun pedak kersanipun pecah. Suka pralampita dhateng sok sinten kemawon langkung-langkung tiang-tiang jaler tiang-tiang kakung. Saksampunipun ijab kabul dipun tindakaken supados pecah pikiranipun. Mboten menapa-menapa ing pecah menika tiganipun ayam, mboten tiganipun nganten kakung. Ora ndoke nganten lanang sing dipecahake mboten. Ning ampun ngantos di forum-forum ingkang nggih banyak orang-orang pilihan, pamane pejabat-pejabat menawi nyandra cucuk lampah ngantos atos nggih. Menika cucuk lampah nderekaken saha pangombyong dhateng risang penganten supados lampahipun menika gancar mboten wonten rubeda menapa-menapa. Cucuk lampah. Cucuk menika gadahipun manuk. Menawi cucuk lampahipun semonten lajeng manukipun sepinten mboten usah disebutake niku nggih. Nggih. Mangke do goleki manuk-manuke. Dadi basa Jawa niku endah ning lucu kuwi ana saru. Menawi saged monggo nglucu nanging aja nganti saru. Menika kedah dipun tata. Pun damel piyambak saged sithik-sithik ora mesti kudu kaya basa sing kaya ngono kadang-kadang ora arti apa sih suprep data pitana nggih negari pundi to ikane kan basa pedalangan nggih. Ngene. Niku angelipun ngaten-ngaten. Ning mboten napa dicobi mawon mboten napa-napa. Nggih. Kaitanipun kalau mekaten. Ados mekaten. Toya wening sampun dipun unjuk. Nedahaken bilih risang pengantin kekalih. Sak sampunipun dipun bundeli anggenipun bangun bale wisma. Supados manahipun sami wening. Sak lumahing jagat sak kurebing langit ora ana wanita kang sulistya endah ing warna kejawi. Nah, ditedahaken. Betul wonten priya bagus saking jagat lor ngantos dumugi jagat kidul, ampun keliru jagat kidal nggih. Sampai sampun bareng ngaler terus ngidal mboten. Menika ingkang bagus namung setunggal inggih panjenenganipun Kang Mas. Nah, menika dipun tedahaken. Nggih. Mundhut saking prilakunipun tindak lampahipun panjenenganipun Ibu Hawa nalika kepisah dhateng panjenenganipun ingkang raka pun Adam alaihissalam. Menika prasetya sak lumahing jagat sak kurebing langit ora ana priya kang bagus kejawi Adam Kang Mas sing dak tresnani. Mboten kados sanes-sanesipun sok kadang-kadang wonten ingkang maten sopir aja mlaku tengah-tengah sopir do mampira pumpung pakane ora nek omah. Paringi lelucon sithik tapi enggak usah saru sebab lelucon banyak cenderung kepada saru. Lah menika tinggi tapi nggih ningali kawontenan. Nek ana kiai-kiai ana jabat-jabat dhuwur. Lah supe kadang-kadang ngoten niku. Tiyang menawi sampun nyepeng mik niku kadang-kadang lupa. Diarani emprit gantil buntute beduk. Pigatinipun namung sithik tapi ngoyoronipun kathah menika cara Pendhita Durna adane lole-lole. Sego gule nak rasane sing doyan Pendhita Durna dhewe. Emprit gandel buntute beduk. Nah, terjadi seperti niku. Niki para bapak para ibu sedaya candra nggih gampangipun ngoten. Matur nuwun Pak Lilik nggih. Sudah merupakan satu pendorong bagi kita semua yang lain untuk mendorong tentang candra niku.